Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan saya membawakan puisi yang berjudul Awal Akan Berakhir. Tiga tahun lamanya kita menyelami telaga ilmu di sini, mengukir pendidikan untuk masa depan yang gemilang. Segala diraih gak indah di peraduan prestasi, tertanam di dalam sanubari dan terkenang di memori. Sekolah, engkaulah tempat berteduh kami dari heningnya kebodohan, tempat menempa diri data ujung tinta yang menjadi saksi. Dinding-dinding ruang belajar menghiasi kata-kata motivasi setiap hari, menjadi cerita tersendiri tersimpan dalam peti yang berisi prestasi. Teman, simpan baik-baik kenangan ini dalam sejarah hidupmu. Teruskan perjuangan untuk bangsa, negara, bahkan agama demi Indonesia yang tercinta. Jangan sampai terhenti melihatnya dalam jurang perjuangan. Ada alasan jiwa akan terus dalam persaudaraan sampai meraih bersesat. Jadikan perpisahan ini bukan untuk mengamuan atau pertemanan, jadi untuk saling mensombong, tapi momen besar genggam keberhasilan sama. Selamat. Aku sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini sampailah kita hujung yaitu hasanah, doa dan penutup. Namun sebelum pamit undur diri, kami selaku Muqassimul Awqat meminta maaf yang sebesar-besarnya apabila terdapat tutur kata maupun sikap yang kurang. Bapak, Ibu serta hadirin sekalian. Akhir kalam. Al-Karim, Al-Kabir, Hidayatullah, Derei lan ingkang tansah kita mulya Kyai Sam yo ing pun kadang Pak Andi rawuh murid muga sing dadi guru sabar, sing dadi apa, sing dadi wong tuwa ya tetep Allahumma benjang wonten umul kiamat ya rabbal alamin. Niki kula mau itu iki biasane rada galak. Gitu. Kula rada galak, ya rada kasarang, kira-kira niki para murid, para wali santri kira-kira serik napa mboten niki? Padha eling-eling sareng-sareng iki wau pun sing joget ya ana sing
Kula iki ora ngajari Mas Arif, ora ngajari do joget-joget, ora ngajari do gitaran karo wena-wena kok do gumun. Semoga-moga itu hanya napa kreativitas jenenge. Semoga-moga ku yo ana pun dipan bener saniki pasar wage pasar Rejosari. Nek wis do tamat aja do lali. Pondok pesantren Darul Hikmah teng Desa Rejosari. Nek wis do tamat muga-muga manfaati. Dolan aja lali. Sampai jumpa kawan aja lali mbak. Udah. Ya Allah, ya Allah. Aduh, wis mumet niki. Kula iki ya seneng so nyanyi-nyanyi niku seneng. Seneng banget. Ning piye ngono rasane iki kadang lali. Muga-muga dadi ngapura kali Gusti Allah kabeh. Ingkang paling bagus yang sepah punika sing paling kepingin kecuali mempunyai anak putra putri yang mempunyai tata krama, yang mempunyai sopan santun yang baik. Kabeh wong tuwa niku ora sing luwih nyeneng atine wong santun tata krama ingkang semoga kemawon ilmunipun mulai saking wekdal mangke dadosaken ilmu ing ngendikaaken dening Mas Kiai Ahmad Sayyidullah ilmu sing markat Gusti Allah diri kepada Allah. Wong sing nyakit kali keren berarti wong sing duwe adab sing apik. Semoga-moga siswa-siswi MA Yajri 2 yang diwisuda pada hari ini semuanya diberikan ilmu ingkang manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan digolongkan di putra-putri mempunyai adab, yang mempunyai tata krama, mempunyai sopan santun ingkang sae di sekelilingnya kepada Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Apa lagu apa? Selagune werna amal wasuluk diamalkan. Diamalke. Jenengan kabeh tiyang sepahipun lan para santri, putra putri nyukuri atas nikmat yang telah diberikan oleh Allah pada siang hari ini berupa putra putri panjenengan selesai menjalani tugas, menjalani pendidikan selama 3 tahun. Rasa syukur panjenengan sedaya kedah dipun amalaken. Amali syukur niku napa amali syukur? Ya kudu awak dhewe nika wonten pengendikan ibadi lam tashkur man ajroita man ladai. Nggih kudune awak dhewe sing dadi putra putri murid sedaya syukur sampean saiki wis rampung, wis mundak gedhe, wis mundak tuwa. Ora suwe malih ya rabi. Ning aja lali karo sing maringi nikmat lewat lantaran nikmatipun para guru-guru kula panjenengan sedaya. Awak dhewe duwe ilmu sing wingi ora iso apa-apa, saiki tambah goblok. Ya ana. Sing tekane pinter ning dadi ilang ilmune ya wonten. Tekane ora pinter ning tambah ilmu sakniki pinter nggih enten. Tapi semuanya itu berproses. Ya mbak iso ngaji, iso duwe tatra krama sing apik itu karena berkat guru-guru kula lan panjenengan sedaya. Aja lali kali guru. Aja lali kalian para ustaz, para ustadzah. Karena jerih payahnya